Lois! Dia akan sosor meruto. Kulo ingkang ngesowan Gusti. Yuk. Wis ora sah maneka warna, wis ora sah werna-werna. Saiki kowe kondo. Weriku dulu bisa dikubur. Sampun kulo bekto. Sampun kulo panggenaken wonten ing alun-alun tak tunggal kulone. Ora burung iki ingkang dadake bisa purna ning lakon negara Jong parang bisa polingasa tugas kulune. Sah nom-noman kami wanen kowe gawe kisruh ana mandene kalaku jong marang kowe sapa jenengane aku jenengane srengkini kowe sapa Prabu Minangkara Dewa ayo tak jaluk patine werku doro Pocap kacarita Srenggini tanding lawan Prabu Minangkara Badara asli wujud dados gelung Minangkara gelunge Werkudara. Lawan Raden Kirana Yaksa Pati Bitulaji dinadu kumbu badar asli wujud Kirana Yaksa dados gelang Candra Kirana Bitulaji dados dodot kampo poleng bang Bitulaji sawetawis menika agem-agemanipun Werkudara. Ah!
pisang gini kepiye tak ngontos eno widik kadi gini kepiye jebulane sing dadi ratu Minangkara Dewa ki gelung Minangkara gelunge Mawarkudara sing dadi kirone yaksa ki kedadiane gelang candra kirana ya gelange Mawarkudara sing dadi pati Pintulaji ki dodot kampopoling Bang Pintulaji ya agem-agemi Mawarkudara mulane Mawarkudara le gerake perkarane kelangan anggon-anggon utawa busanane. Oh kaya ngono. Dudu sing gawe-gawe ki wong liya ki dudu mung gerah kersane piyambak. Mulane Kakang Srenggini, kae mumpung Mawarkudara lagi gumlet tak anggon-anggono selekno. Mengko ora pulih marang asale. Manut widang iki. Kocap cinarito busanane Werkudara sampun sumawis wonten dadane Werkudara nggo dadi srana waluya jati jati samatelah nirmala Werkudara Pucuk Pucuk lole-lole pit gandil bundu teh kisok lole-lole pit gandil bundu teh suwe temen lah Werkudara Purna guruku kepiye kowe wis bisa waluya jati-jati satemah nirmala sing nambani sapa aku Werkudara pun bapa sing nambani sliramu kowe tak we ngerti pisane kowe gerah kaya ngono no sing gawe-gawe sing gawe sapa setan Srenggini setan Srenggini iya mulane mengko anggerana pewujudan manusa nyunggi copit ngaku-ngaku kowe anakmu Udu Joto si pape ni baik manut Kanjeng Rama bekti kula katur Kanjeng Rama kowe sapa kula iku putra panjenengan kang nomor sekawan kula pun Srenggini cangkem waduh Kanjeng Rama lepat kula menapa Kanjeng Rama? Aduh, Kanjeng Rama. Aduh, muspro tanpa guna
Le aku mbelani kelawan wong tuaku. Aku ngaku dadi anak si nomor papat ora ditompo. Aduh, eyang, eyang. Hatiku segini deh. Ush, mandek. Adik gusri gini kwaryang di kakak ngontos ino kulo bade wangsul malik wonten ing samudra kedasan Kanjeng Rama werkutu rumput ngaken kalian kulo menawi kulo putranipun wis ayo tekan di kelawan pun kakang mesti mengkong aku mboten mboten sampun sampun kakang mas kecakan kemawon kulo nyuwun pamit kulo bade wangsul wonten ing samudra kedasan aku melu di aku melu eyang. Yeah! Segini!